Aci. Rupane gak ayu, kakean pola, nek kepethu arek lanang ganteng, tingkai koyok petik memeti. Ngunu-ngunu kancene katene ngendok. Rikolo aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu. Tak sawang kok guyang guyu angger gawe ternyoning atiku. Dasar ayu isik legan tan soyo gawe atiku kasmaran. Yen bengi rapi soturu tansah klesian aku tansah kelingan. Cewek batu, oh cewek batu, seliramu gawe geloning atiku. Cewek batu, oh cewek batu, kapan boyo seliramu dadi bojoku. Koyok ngene wong lagi gandrung ning omah mikir atiku tansah bingung. Cewek batu songko gunung tansah gawe atiku lewung. Hey, sek-sek selegan tansaya gawe atiku kasmaran. Yen bengi rapi soturu tansah klesian aku tansah kelingan. Cewek batu, oh keloning atiku. Cewek batu, oh cewek batu, kapan koyo seliramu tadi bojoku.
drama nasional di negeri kita sing dirameno karo aneka peris tewa. Bencana terjadi di mana-mana menjadi perhatian kita busuk lapar lumpuh layu wis mengokir fakta mewarnai perjalanan sejarah bangsa Indonesia. Tragedi busung lapar pancene sebuah dosa saka tumindake para koruptor sing setengah manu si koruptor perbuatan terhina ngerokoti uang rakyat lantana Indonesia wis bersatu lan berupaya saiki tekos-tekos berdasi wis mlebu panjara busung lapar dulur pancene wis mewabah nasibe kaum miskin tambah mondo erita. Winongko kisah nyata saiki solusine ono tangane kan apik.
terbuka mulane ayo podo belajar dewasa ayo duweni sifat lapang dada sing sesuai karo ajaran agama sebab menungso urip umate pangeran sing sempurna sangka bapa Adam lan ibu Hawa modho nono alam donya ya ana alam nyata dikongkon berbuat becik kelawan usaha mulane ayo sing eling kelawan waspada sebab godane setan saiki wis meraja lela luwe-luwe sing diarani narkoba iku penyakite masyarakat sing paling berbahaya pil ekstasi morfin sabu-sabu lan ganja saiki wis merembet ana pelosok desa mulane cepet-cepet dibasmi cekak sampe merajalela iku iso-iso ngrusak morale generasi bangsa wecak ayo cak iki ayo cak sing disusoni engko tau andi kenalan rupanya ratin om bu potongan de engko tak seneng engko engko sing kebimbang sampe metadepe se bokonge mbae nolar betok tak tak
tol arek wedok tak gonceng tangane terus mentakol suwe suwe melorot melorot tetak gocean kunci iyalah iwa ati enak rasane senotok pengiki tak dungak nake reja Jawa Timur, saya gak dulu ngomong. Oh. Nah, contoh nih. Contoh nih, ya. Salamun Pak Endros. Ini, gitu. Repot nih, putih jalan. Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Ya, ngayong dulu. Ngayong nih. Ya, apa salaman di matamu, bunda, kan dulu. Kok salaman kok ngeluyur, kok salamannya mama blok, jalan tengah bener, lu goblok. Wala, tengah bener, ah. Yang ini, kepada jalan. Wala, kepada jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa salaman karo bengkuang iki? Dari mang tengah-tengah. Salaman iki gak tengah-tengah, lu salam templek. Oh, salam templek. Di templek no. Oh, ya wis. Ngono. Assalamualaikum. Lho, la ya ngono. Lho, la bagus ya. La la cocok. Lah iya lah enak. Ini lah repot tang ini. Lah apa menung-menung turu iku? Turu matamu kuno ah. Lah awakmu glontong iki lha apa? Glontong ning bene kuwi wae bokong ngono bokong lah pokoke njari. Lho. Gorong tak lungi bokong iki, Dorong. Wah, lah gak ngomong awakmu. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, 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 lho. Lah, kaya ngono. Glotok gak ngentut digewetno. Ini jaluk bokong niru dulu wayai bokong wayai batuk itu bokong entah itu yang boleh tahu kayak tahu keren no. Gak tahu peduk soalnya apa suwi awak dewi gak mulih nyambut gawe adoh nang dinet nang gone Kalimantan nyambut gawe apa maling lho elalai uang net kalau tak kepelu tebok bongkok kan tuh. Ya aku takon goblok kae. Kae nyambut gawe maling ngono gak apa dene nyambut gawe nang gone perhutani. Oh, perhutani. Iya nandur kopi, nandur klopo sawit. Ana kono 3 taun. Wih. 3 taun aku eling ninggal keluarga nduk omah. Ya wis suwe. Wayahe ana wahaya aku mulih nang gone desa. Numpak apa? Numpak angin. Kau awakmu dali anet. Kanca tak culek. Ya numpak kapal terbang. Oh, numpak kapal terbang lah. Numpak motor molok mudun nang gone Juanda. Langsung dipapak karo bis. Lah bongko awakmu. Kurang tak pateni lho. Cari dipapak ampe bis tak beres lho. Sing dipapak iku bis leren aku mlebu. Oh, mlebu. Mlebu bleng numpak bis. Ya ampe wong-wong ya. Gak ampe kiri. Enak jero bis jogo kae ngono. Ya mbek wong. Tak maksud bene mbek sanak famili. Iga aku ijen. Oh ijen. Bareng aku numpak bis langsung budal nang pasar. Lah apa? Dolek kembang. Kembang apa nih? Kembang api. Loh, lah digawe apa? Disumet yo cocok temu iku. Ya ora wong kok takon terus iki. Sing dimaksud kembang iya kembang boreh. Oh, kutu. Kembang boreh diga nyekar ngene iku. Ya iya dinyekar kok tumune kembang boreh dikolok iki.
Ya aku takon. Kenyekar. Eling-eling awan dhewe duwe keluarga mati bapak gak ono. Aku mulai gak njojok gone ning omah. Njojok endi? Njojok omahe bebek. Oh, ya eling-eling wis gak ono wong tuwa. Lah iya bareng aku njojok omahe bebek ngono aku takon. Bek nang ndi paman? Dijawab bebek pamanmu gak ono. Lho alane. Di opo nek? Mate ta nek? Tiga. Anak apa? Becak. Jang beca, bareng maring ngono, aku pamit karo BBB, aku tak bujang nanggone pesarean. Iya aku nang pesarean, aku mlebu bleng nanggone pesarean. Terus aku lungguh, yo. Karo buka surat kabar. Kok iso surat kabar iki lho? Surat Yasin. Goblok Yasin apa Wali Songo kok. Yo. Iku surat Yasin kene. Lah iya bareng mari surat Yasin tak buka. Tak buka langsung tak waca aku ngaji. Kon rap. Kon aku sing jenenge Painah. Painah. Iya wae. Sing lompomu yo. Lomo ireng bales. Ireng saya tidak ten sung-sung ning gandol. Saking lemune. Saking lemune sampe kae sing lemah ngene. Lho. Kowe iya kon dalu kon rupentile kon. Santi. Sak jempolane sikil. Wah. Lha iku temenan bareng maning ngono dadae ngene. Aku diceluk Gus. Iya. Gus, peno iku lapo? Bapak kok nyekar bapak. Iya. Oh, goblok iku. Lho, iku dudu kok berani bapak sampean. Lah kok berani sapa? Iku berani kebo. Lho. Dadang teko Kalimantan mule nyekar kebo aku. Ya eling-eling awakmu gak tau mule dadine lali. Lali. Bareng maning ngono ana kuburan sisi ngene. Tak sekar yo an. Dudulit maneh aku. Lho. Jadi ini pernah ngelapa, nyekar bapak goblok, apa di goblok-goblok ya bareng-bareng itu, itu di kuburan bapak sampean itu kuburannya Pak ini lho lah ya Pak ini apa itu sih aneh tak sekar, lho Pak ini biar tau digendak bapak lho jadi tak sekar bareng-bareng itu, aku mulai eling-eling bawa duit akeh lho iya rek, teko Kalimantan dulu orang wedok celula-celulu gak nyambut jawi sih lho iya tak kaya duit bojoku nggo bali aku teko Kalimantan nggo duwe sak bawa adat ya seneng rek langsung bojoku tak dodol lho tak dodol ya takon dodolan ya ngono takon dodolan tak kae modal duit 35 juta wih takon dodol jeruk lho kok kon ro jeruke bojoku kon temen ngiler kon apa wah jeruke bojoku ga ilap lho lho ya temen yo ga ilap temen ya tak kandani. Oh, saking tuwek ya. Saking tuwek. Bareng-bareng ana jeruk diwadahi nggo mebor. Nggo mebor. Iya, liwat jane sawu ngono. Heeh. Kon ro putune Seneli ya. Putune Seneli. Arek cilik-cilik loro yo wae. Loro sik. Apa? Ya ngono bareng bojoku tawa jeruk-jeruk putune Seneli moro. Iya. Jeruke bojoku disogok. Lho. Gelodok nyene. Cek saiki mancur-mancur jeruke. Eling-eling jane jeruk tuwek. Jeruk tuwek. Ada duwe. Delok digebek ya. Iya. Tau sapi terus dadi ga ilap. Ga ilap. Wah, aku ndelok blolok ngono. Wah. Iku temenan gak bejo aku. Bareng marono moleh. Moleh. Pondo aku wis Mas aku gak dodol jeruk. Lah lapor dhek jerukku disogok putun seneli. Ya ngono. Delodok. Wis ayo cepet ngono. Jeruk larang-larang. Lah iya. Bareng marono wis dodol jeruk. Oh. Tak kon dodol srebeh. Betul serabe. Gua kan dulu serabe bojoku. Ini sebuah blok gemuruh kuat dia. Pak, paling aku rob bahannya rasane. Bahannya iya tahu teko terigu. Terigu kanji. Kanji. Baru anak kuning kuningnya ya. Iya. Diwari apa jenenge nongko. Iya. Temen sak sebuah blok ini temen. Iya temen nanti kau jadi macam ni. Aku dewi dulu ya betul ya. Ah. Kan ro terus repe bojoku temen sumpah ngiler kon. Apa? Lho temen mulai ngeneni srebe iku kebanteren. Lho marono. Lah tae srebe bojoku gosong dite. Lho. Lho iya iya, gosong-gosong gak apa-apa tak usah api ae wong ilinge 4 dolan. Ilinge 4 dolan. Bareng-bareng ngono srebe diwadahi ku sanding tempe. Sanding tempe. Didok ku sanding ngelatar. Iya rek. Kayak bung gede ngono lho. Terus ana maneh. Duduk putu ini ganti Seneli. Lho Seneli? Moro. Ya apa? Bila cerabai bojoku ya ngailer aja Seneli. Baru-baru didoli karena bojoku pelek langsung diwadahi piring terus langsung jepun botol terus disoi karena solar lah
Solari lho. Iku apa jeneng? Joro. Joro. Bareng-bareng ngono slebeh entek dipangan karo senali. Iya. Lah wong wedok nang isui slek apa jenenge? Piringe kora-korae lambar rondo tok ta mbek jeng. Iya, gak mesti. Iya, gak ero bae putune senali mrene maneh. Lho. Bojone. Engko ora kora terus. Ya iya, dadek slebeh bojoku dicuwil. Lho. Lah kok jlodok ka putune senali? Tak pegangun dadi slebeh bojoku saiki suwil sih. Lho. Mure-mure ngau budal nang gone embong. Nang toko aku golek LT-ku. Dike apa? Jengelen trebe bojoku. Ya apa wis gawe dodolan trebe. Gawe dodolan trebe. Ya iya, kon tak kenal wong kene. Kenal lo. Jonet yo koncoku. Tak kenal lo karo wong kene. Jonet ganteng anake wong soke sepeda motor lah yo duwe ya Jonet ganteng sayang setiti tau yen dem Jare sapa wong kene gak percaya nek awakmu tau gendeng? Kakekmu kuwi ta. Aja sinsin aku kon iki. Tak takon wong kene lho. Takon wong kene wae. Tak takon awas kon. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, Jonet lak nate gendeng nggih. Ya apa? Kaya kupingmu dhewe belek. Rungokno. Yo. Sik. Bapak-bapak, ibu-ibu, Jonet lak nate gendeng nggih. Alhamdulillah. Masih gendeng aku gak ngamuk. Wong mangan cucange karepe latar ana klun-klun betah kuro tak bojong tak gedhi kene lho aku ge kono aja mbuka rahasiane wong lho lha apa iku wadene wong lho lha ya iya ana teng nglok-nglokno bojoku bongkok-bongkok ayo ngomong wong kenyataane sing masih bongkok aku ya abot bojoku saiki mbobot wingi tak priksaino nang pokot Jonet ganteng bojone petot bojone petot bongkok petot masih petot aku gemat tak pendin nomor cita belanjani nebengi aku diladeni Jonet namburi ngetengi sapi lapa kan kang kandangnya ayo lapa kok gerutak-gerutuk om sapi ini tak gelok padet mengabeng ayo lha apa nek aku benekno diyangi kok kandel lha apa aku ngeteni sapi di anak pedet ngono wong ngeteni sapi ayo isin aku masih wong kene gak percaya ngeteni temen aja aku lha yo gak ngeteni sapi cuma pelur ngono juga ana kapola ga enak ngono iku kenangan papa aku mlayu ketatap cagak pasing ganteng kendung
Barisan gak boleh mangan coro. Loh. Bicara iku lho, bicara iku lho. Dilarang ngomong. Loh, tenang, tenang, wong meteng ana selanang. Loh. Kamu tahu bisa baris berbaris? Oh. Ya, yes. Semua ngikuti jejak komandan. Siap. Yo, tahu. Tahu apa? Ibu. Apa? Yo, yo. Tahu apa? Tahu apa apa, Pak? Siap. Yo. Dek. Yo, tang kanan, brak. Tangkap, brak. Bebas. Menempatkan dirinya masing-masing. Bebas. Woi, kan kalungan ke diri ya. Bendung ah. Jadi kawan-kawan. Ayo, sing, ngulung buah kono. Oh, ngulung. Ngulung, ngulung. Eh,
no rek. Negara Sarasen melakukan rono rek. Apa angel angel? Nah, ini pegel lereno rek. Si balik angulan mana rek? Nah, nah si sikilmu rojok ceklok dengan ini rek. Nah, nah si tanganmu kena dengan ini rek. Ya, ayo Sarina budak pasar. Hei, hei. Aku bagus sak keguyonan. Keguyonan ya apa ya apa pikir pikir gak seneng. Tetap subek. Iya. Pikirin kaya kolas to. Apa? Loh lelas to pirang-pirang dino. Heh, net. Bapakmu aja seman-semon lho. Lho gak nyeman-nyemoni ngono. Masih lasto diutang aku kate lapo. Heh. Masih lasto diutang aku kate lapo. Lho ngono, panjane welas to niku biasa ya ngono iku. Gelem nyelang nyemomu balekno. Lho. Ya iya, awakmu yo. Duh ya iya dah. Masya tapi gak apa-apa. Saiki lasto gano oma gak gelem nyaur. Terus? Tapi ono sing tanggung jawab. Siapa? Bojone. Bojone gak gelem nyaur. Bila perlu perkosa. Hah? Oh, lho ngaku kok. Perkosa itu. Ya jong unure. Lho. Soalnya apa yang tanggung jawab? Yang semedok itu ada oma hari ini. Masih sini ada tanggung jawab itu. Kok jadi perkosa? Ya. Petungan sing api. Petung sing api ini bener, ini gak bener katanya lapo ini. Ya ngono nek sawamu nggih harapan perkosa-kosa aku gak mau campur karo kon gak gelem gak apa-apa urus aku ya mbok lek utang dicapet biasane ngene ndoleki sing lanang petuk wis bila perlu perkosa lho Kak Jone pasik Cak Wisono iya iya Josit, wis gak koyo-koyo aku. Apa? Bojoku lho minggat. Minggat, minggat. Lah enak malah sampean minggat. Randa, randa kompeni kalian. Rabi gak wani. Iya. Gak rabi kalau sing belanjani. Kon arep ta. Lho. Dlodok. Baru dikai harapan ngono ae wis tingkae karu-karuan. Duduk muhrime. Lah kamar duwe bojo. Kamaran duwe bojo. Lah apa bareng ngene kok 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 kene. Ka ilok. Ka ilok ngene aja dikene kene. Lho ka ilok. Tak melu duwe bojo. Duduk iya. Lho kok tambah nemen sih rek. Aduh. Ah. Ah. Aja ngono lah, Cak. Aja ngono lah. Penuh si arep lah cak. Lo? Eh? Si arep lah. Ya pokoknya yang ngunum nih rek bareng. Aduh, aku nek delok sampean iki koyo apa ngono cak. Tak ngono. Wingi tak WA ya gak dibales. Oh, cacih WA. Lah apa? Gak iso WC. Lah kok WC cak? Ya wong wedok gak kencocot. Cak, kok keri sih cak? Eh. Keri. Kon mana gak keri ya wong aku merasa. Oh, Sampai di lo.
reger. Iya. Ngrangkul mah. Lah kancane kok gak gelem iki lho. Tolong Pak Jukun. Kali pasang kek kene. Tanpa nono goblok. Tanpa nono. Nangis. Napa ndelok? Lho. Wong nangis kok didelok. Lho, awakmu kok kempot ngono? Anjane aku mari 83 saiki kali 59. Lah iya biyen awak koyo demono koyo ngono saiki koyo triplek. Aja ngono ta. Jarene biyen lemu. Kon lemu katokmu sak pira? Wah, ngomong-ngomong aja ngomong katok-katok kan lho. Lho, sampean sing ngomong ngono piye? Enggak usah, enggak usah. Kon kon bingung mikir napa? Lho, ya bojoku iku minggat. Mikir bojo minggat, wis jelas bojomu gak wani mulih. Sebab apa bojomu utang piutange wong tangga kanen ceri akeh. Aja cacat teko tangga, teko kancane iku lho akeh. Lho, diutang sampean barang kan? Utang aku barang, utang wis tono barang. Utang pasit. Utang pasit barang. Utang Bambang panjak kendang barang. Lho kabeh duwe utang. Duwe utang. Bojoku iku. Lho ya iya. Enake ra. Kok iso enak-enak ra. Lah gak nyaur. Gak nyaur kakemu. Wong utang iki wajib nyaur. Nyeleh wajib balekno. Lah sampean kok muring-muring nang. Lho gak muring-muring wong kon bojone kon kudu tanggung jawab. Enak sampean duwek sampean sing digawa. Nang ngono. Lah kaya aku iki lho wis kate udan. Lah ya adem. Lho. Apa Najem? Loh, ya apa nek gak ngono iko? Wis aja nek muring-muring aja sambatan adem. Saiki nek kon gelem melok aku bakal kepethuk karo bojomu. Iya ta? Loh ya iya. Kon nek gelem melok aku nang daerah Mojokerto. Perning ulun kenek nang daerah nggone Lamongan iku ya kenek. Lore Lamongan iku. Ana desa Ndadapan iku jelas bojomu ana kono. Lho temen aja. Lho wong aku kok. Aduh Cak, wong aku wis 3 wulan ditinggal. Ditinggal. Ayo nang dodono aja. Nah ning ngono aja kesuwen. Kok ning nggih pakan sing kaya ngene jelas bojomu keplayu. Keplayu gak gelem ngono. Sing penting kon ayo melek nang omah. Ayo diatur omah. Ayo ayo Cak. Apa sih bawa penuhi bengak, bengok, cengar, cengor. Dulu aku gak alis sampai mencret kabeh gitu. Tau. Lapa mbak? Kan iki wong liya nak. Iya. Meren iki medayo. Dari kepala suweku 5 dino pamitan mulih. 5 dino ya. Oh sampai 15 dino nak. Kok gak dipikiran mulih ya apa kan iku. Penuhi
Wong aku gak gopoh, bener kok gopoh lho, Mbak. Lho iya, aku lagi delok omonganmu sik dhisik biyen. Ya. Aku mrene iki ya mrene iki yo. Aku rene iki mek nunut ngiyup. Maksudnya ngiyup iku ya apa? Ya, melok penuh aku iki ngiyup. Lho. Kak, mesti gak mau ono apa-apa iki persoalan. Ngene lho, Mbak. Apa sebabnya sih aku iki sampe 15 dino? Aku iku lek mule gak wani. Maksudnya gak wani apa? Utangku akeh kok makono, Mbok. Kan rene singitan. Singitan. Kok pinter nak kok golek nggon? Lah pintere, Mbok. Sing kok nggoni rajane utang. Ha, Yang. Puno iku. Pring 7 kok tumpuk-tumpuk. Iya. Raimu mbok oteng-oteng. Ayo, kon lakoni kene lho, Mbok. Apa sebabnya pering pintu tak kerajaan ini tak gawe panggung? Terus mari ngono ra iku tak ontone aku iki maca andan di lumut, Mbok. Andan di lumut. Andan di lumut. Tah. Lah apa? Andan di lumut iku lakane ketoprak to. Wis ngerti. Lah andan di lumut iku cak diseneng arek wedok-wedok. Umum. Umum. Langkuk lek ana arek wedok rene nglamar aku trimon. Tapi lek ana wong lanang sirene balik enam, Mbok. Jadi apa lo nara dok merenere diterima? Diterima. Nara nanang dibalik enam. Dibalik enam. Lapo, Mbok? Senengnya kok pek dewi to? Lah lapo? Wedok diterima. Diterima. Lanang dibalik enam. Lanang dibalik enam. Aku lak gelem lo to. Pernah iki jek kedas ah? Tak kiri kiri tak titi lo to. Pernah iki. Lah di lumut ana manggon kok nggone mbok rondo dadapan Mbok. Manggon nggih mbok rondo dadapan. Mbok rondo dadapan. Dore nang iki to mbok rondo to. Lah apa golek peno iki tak dadekne rondo. Eh. Peno tak dadekne rondo. Aku mbok dadekne rondo. Iya, Mbok. Pak, durung pantes to. Oh, peno iki ya wis kliwat pantes. Dukure rondo. Dukure rondo. Tapi engko lek nyeluk aku aja bengok kaya ngono iku mau aja. Tuwa aja ngono. Lah ya apa? Nganggo tembang. Nyeluk awakmu ku nganggo tembang. Nganggo tembang. Tembang iki apa? Dole dole si Andi Andi lomo kang unggah-unggahi Mbok-mbok peno kok nangis ngrungokno suaraku sing enak iki ya Mbok rebowan gak sok bayar Hayang kok cek utang tok peno iki tapi yen luwih nganggo tembang ngono nganggo tembang Mbok ya dicengkok to dicengkok. Oh dicengkok. Dicengkok apa ya? Iya. Langkuk lek ana arek wedok rene nglamar aku, nggawa gula, nggawa lenga, nggawa beras, peno sing duwe. Oh, menak arek seneng awakmu nggawa gawan. Iya. Gawane kok kena aku. Aku gak njaluk belas, Mbok. Aja mule nanto, kenanto. Kenanto ya. Peno iku. Aja bengok lho nganggo tembang lho ya. Lah saiki aku tak manggung. Nggae panggung kok. Iya, aku tak manggung. Sik ati atus kepresen iki. Aja lali lare wedok trimon lek ana arek lanang srene balekno. Eman. Balak-balik eman ae. Ayo, Mbok. Heeh. Ya, tibane akal bulus sing digawe arek iki. Ya omahnya ke hutangnya merilin belusup kata aneh-aneh maca ada di rumut barang iya sekira gak ditengger hei alah jenak urip tepisan tolong tinolong nandur becek besok ini cukul-cukul api ya tak duki masih kan wong liya nyapane panemu bener ngono bener tak pikirnya ini soalnya utang di omah ya. Ya he, ini rek kedayan turis.
warga. Napa bener? Niki Griyani mbok rondo kali jaran. Kok ditapuk painah lho ya, painah ku rondo lho. Napa dolek painah ku? Lho niku mbok rondo. Iya. Napa bener niki Griyani mbok rondo kali jaran? Mekidis kok dolek mbok rondo dadapan. Nggih, mbok rondo dadapan, mbok. Jenengku sapa, Nak? Kula Keting Abang. Keting Abang. Nggih. Merene lapo, Bang? Narik duwe panci. Aku ada utang lho ya. Lah sampean celuk Bang mawon. Keting Abang tak pecet bang ngono ae. Kula kajenge unggah-unggahi, Mbok. Unggah-unggahi Kang Mas Andi-Andi merotot. Andi-andi sawot, andi-andi semut, andi-andi entot. Padha ute ae. Iku lho, Mbok. Andi-andi lumut. Nggih, Kang Mas Andi-andi lumut. Dang, Bang. Nggih. Wis wajib simbok. Nek ana daya mrene iki unggah-unggahi aku sarene menyanggone anakku. Mula kau nak diterima jauh bunga, kak diterima jauh susah ya nak. Lho, kula nggih kata diterima ni, wong kula ejek sipra. Sipra ku perawan. Perawan, kok. Perawan. Nggih. Lah kok raine kelang ngono. Kelang adane ungkal ae. Lho, kula niki ejek perawan. Nggih. Ya manggono kono, Nak. Nek manggono kono. Sik mriko. Heeh. Nggih. Kegerire panune mlek-mlekan. Kok gek kono se, Bang? Gek kondi mbok ngono lho, Bang. Repoti mbok sampean iku. Awake tokone gak. Kekon lo Bang. Kakek pundi? Kene lo Bang. Mboten amot. Amot. Oh, mboten. Iki sejeno nak kuwatan, Nak. Heh? Sejeno kuwatan. Mbok mangga kuwat, Nak. Kuwat, Mbok. Kula niki dek roko hari. Kuwat ning gaene nebang hari. Wis. Terekno. Dole Andi Andi Amok Emarono Ana Putri ngomong nebang kon iki. Sinten sing ngomong? Lho ya anakku. Ka
nang masan jandi lumut. Iya. Kok ro nek kula kali wong nebang, wong kula niki masih nang tebangan gak tahu ambek wong nebang. Wala mbok, mek ping 5. Wah, keperucut kan ya. Oh iya, keperucut kuwi. Kene iki nek apane jalan sing bener kudu jalan sing jujur. Nggih. Cek keturutan atimu karepmu iku. Oh, nggih. Nek ngoten nggih, kula enten mriki mawon mboten mantuk, Mbok. Mungkin bene Kang Mas Andi lumut pikirane sadar, kula diterima sinten Semerap. Gak boleh. Mboten. Lalara kedayuan maneh. Lho sampean kok ngersula sih, Mbok? Sampean nek kedayuan kula, mpun ngersula, kula mpun enten sing ngingoni dhewe. Ana sing ngingoni dhewe. Nggih. Sapa, Nak? Pak RT 5. Eh. Kok ngingoni Pak RT iki pernah apa kon? Lho, kok pernah apa ya no, Cik? Kula niki dikenen mriki kali Pak RT kula dadi lodrok. Dingane iki soal dadi lodrok. Nggih. Lodrok panganan apa, Bang? Lodrok arep panganan apa? Sama niku lali ya, Mbok. Lodrok kok panganan apa? Lali wong iki. Eling sampean. Nek wulan poso, prei gak tanggapan, gak iso mbayar pantitil. Tak. Gak tahu sampean lah aku. Oh, aku itu gak iso mbayar pantitil. Eling kok ana. Iki, Mbok. Rek wedok awake punuke kok. Kono. Kono, adane sapi ya nek kono. Sapi Arab. Apa jare sapi Arab? Sapi Arab dukur. Sapi bonsai. Nyelok sapa? Ya niku. Tapi tak. Eh. Sapa rai kok diureh-ureh iki? Kula nuwun, Mbak. Oh, dayo. Monggo, Nak, monggo. Pinara. Kula nuwun, Mbak. Monggo, Nak, monggo. Api nara. Kula nuwun, Mbak. Monggo, Nak. Pinara. Pinara iki kakekmu ngono, Nak. Apa lu kuwi ngono kok? Napa leres niki griyane Mbok Rondo delat delatapan. Mbok Rondo delatapan. Geladapan nggih. Oh iya Nak, iki Mbak Rondo Domo. Ngeten lho Mbak Rondo Domo. Mesine Mbak Rondo dadapan. Oh nggih. Ngeten lho Mbak Rondo dadapan. Napa leres niki pesanggrahane Kang Mas Andi-Andi Mulut. Pesanggrahane Kang Mas Andi-Andi Mulut. Andi-Andi Mulut. Nggih. Oh iya, iki pesanggrahane Andi-Andi Bakdo Mulut. Oh, nek ngoten kula madosi Jumadi Lawal. Entek. Oh. Niku lho, Mbok. Kang Mas Andi-Andi. Andi-Andi Lumut. Oh, nggih. Lho lelapan. Kula badhe menek. Ah, wedok-wedok kepenekan. Niku lho, Mbok, kaya wong-wong niku lho. Unggah. Lah. Oh, unggah-unggah. Unggah-unggah, Mbok. Nggih. Jenengmu sapa, Nak? Kula Klenteng Ijuk. Klenteng Ijuk. Nggih. Jo? Nun. Kan kilanang ta wedok, Jo. Nggih, stri, Mbok. Ora brengos. Aduh. Niki tok. Oh, tok. Kudu brengos. Beret-beret. Nggih, tok. Tah, Mbok. Jo, Jo. Nggih. Wis wajibe sih, Mbok. Nah ana tamu mrene nggo gawe aksanane nang anakku. Nggih. Mula ngene ditrima aja bunga, gak ditrima aja susah ya nak. Oh, nek kula nggih jelasé ditrima, Mbok. Lah nika arek kaya wedhus meteng iki mboten ngarah ditrima.
Wong arek potongane kuwi jebulis ngoten. Ya jelas ya diterima, Mbok, nek kula. Cok damar camit. Kate unggah-unggah ya wis meteng. Mboten meteng niki, jane diawowo panjang kete esuk kula. Manungsa kok bokonge ono ngarep. Ya dibokong. Sampeyan celokaken, Mbok. Kula nuwun.
giliamu ah. Mestinya ini gila sampean mbok. Oh nggih, tenan wae mbok e. Oh ya jenengmu sapa nak? Jenengku iku aduh. Apa nak? Orang-orang. Cileknya kok cekit nyuruh. Cekut orang-orang re. Tenan wae mbok e, jenengku Peting Ganyong. Peting Ganyong. Kira ndalek apa nyong? Kate duduk kunir. Ika aku rene jauh gak ikon. Iku yuk kamu, Mas Andi Lumut. Gue nih lamar aku diterima, pengen tak perseni mbak e. Nek, kalau diterima, mbak perseni. Perseni. Aduh yung, sama kada jadi cowok karo wong tuwe re. Nek diterima mbak di perseni. Di perseni apa nak? Mesan luru. Yukrim bet. Masih ngene panjak kendang babang gak kebimbang ah. Eh, jangan ceprono. Hei. Nyang. Ceprono nak ibu-ibu wedi. Orek, ini kok melok ae oyo-oyo. Wis turu-turu ki omah kok. Anakku si Andi, Andi Lombok nyemurna anak kere gak ugei aree kan alun rupane wedok tak ibarno kembang tak condro dhewe-dhewe.
tahu pokoknya teko kelenteng abang. Kembang mawar. Kelenteng hijau. Kembang gading. Kelenteng kuning. Kembang melati. Lah iko. Kembang gajeng. Mbak, wong kembang gajeng mak panganane uroh ya, Mbak. Mbak, kula mriki badhe unggah-unggah ikang Mas Andi Andi Lumut. Kados kadang-kadang kula niki lho, Mbak. Yo, wis tak tarikno nak yo. Kono enten kono tak tarikno. Nek ngono, Mbok. Yo nek ngono
gak apa-apa. Utang wajib? Nyaur. Nek ono. Nek ono. Nek gak ono, Mbok? Semoyo. Pirang taun? Alah, mek titi 8 taun, Mek. Yo, nyepek. Ya wis leken, Mbok. Ya, Cak, syukurane. Aku tak nyambut gawe, engko aku lek soleh bayaran, ben tak sauri. Lah, ya ngono. Tak sauri. Engko tak beleno luwak.